Monggo Mbak Puri. Oke, baik. Wah, iki dhisik. Oke. Oh. Tambal ban. Iki sing tukang tambal ban ning ndi monggo gak enak. Enak sing dadi tukang tempel ban. Akan nembel ban, Mbak. Ya. Aku iki Monggo joget. tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Mas Putut. Golek pangan, duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Yo! Hey! Pasukan joget ibu-ibu. Pasukan jogetnya mana iki yo? Hey! Sing lor kene gani joget. Iki tukang tambal ban. Kecine untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Waya apes wetengku krasa kroncongan. Ayo lo Mas. Ada Mbak Puri Yo. dan juga ada Mas Diwi. Yo. Asik. Hey. Siap-siap yo. Asik. Mak jedor. Ono ben pecah. Alah pecah maneh. Wah iki mesti rezeki teko. Yo. Mak jedor. Ben pecah maneh. Asik. Isih esuk rezekine tambah nglumpuk. Oe tambah nglumpuk. Oe tambah nglumpuk. Oe tambah nglumpuk. Oe tambah nglumpuk. Bersama Cinta Budaya. Goyang yo. Digas Audio Idola dan juga SGJ GB Audio. Masuk deh. Ayo lo Pak Sugeng. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Golek pangan urip sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Ayo lo. Yo. Iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik yo. Apik. Duit kandungan. Bose. Waya apes wetengku krasa kroncongan. Ayo lo masuk lo. Mak jedor, dor, ben pecah maneh. Ayo lo. Bose idola lo ini. Teko Pak Sugeng. mak jedor, dor, ben pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah nglumpuk. Oe tambah lumpuk. Owe tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Ya. Loh, bose langsung mlebu. Lho Pak, lho Iki jenengan mang kok sing balik. mati ya iki lho. Ya Allah. Bos ini ki sing bayari Pak. Jenengan Pak ora Sugeng nek ki mak. sih. Lah, kok aja kesini medhot Pak Geng. Iki mikir sampean teko. Ya Allah Pak Sugeng jenengan joget-joget kok wis arep kabur ya ndak bisa.
Sini dulu dong. Dalam. Selamat malam Mas Sugeng. Selamat malam Mbak Puri. Nggih, nderek pitepangan kula Puri. Nggih, mau. Nggih. Loh, napa? Jenengan ten apa? Dalam. Jenengan ten apa kok ngene-ngene iki nyapa? Gugup Mbak Puri. Lho alah, kok gugup barangnya kok iso kok gugup nyapa? Menggeh napa pripun? Excellent iki. Kok Iki tak nyanyi pisan nek siji ya. Wah, iya apa? Boleh.